Diange ku ora tak coyok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kono. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Pada siang hari ini saya berada di Dusun Blandit, Desa Wonorejo, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang. Mau nemui bebek saya, bebek itu bule. Lapa bebek Riko? Mas Rapogung. Oh, Mas Rapogung iki ya? Mas Rapogung iki. Oh. Kate gawe apa? Diombekno sapi. Iku apa jenenge? Comboran Lek. Comboran. Oh. Lek, jeneng Riko iki sapa, Lek? Mak Samini. Oh, aku ro jenenge gak tau pedhuk wonge. Sapi Riko akeh, Mak. Saune iku. Oh, pira iki kabeh, Mak, jumlahe? Iki sapi susu ah? Salong sapi peresan salong lanang. Oh, salong peresan, salong lanang. Salong iku apa bahasa Indonesia? Apa pi? Salong itu salong itu bahasa Jawa zaman saya kecil. Saya sekarang sudah agak bingung ini sapinya. Oh, pada teriak-teriak. Mak Sam, ngene iki sapine sampean wis mangan ping pira? Sik mangan pisan mengisuk tok. Oh, Mak, cek sapi iki susune bancar ya akeh iku lek ngekeki mangan ping pira, Mak? Ya pindho esuk sore. Oh, isuk sore ya. Lek merese? Merese esuk sore. Isuk sore. Terus engko lek wis mari diperes dilebokno apa iku? Sing teko wesi. Apa jenenge? Miken. Oh, miken. Oh, milken. Milk itu susu. Putih lho. Ken niku kaleng ya. Dodone piye? Jokone piye? Oh, iko. Nah. Gak wis, Mak, kene ae. Nah, dimasukkan ke milken. Nang milken. Katok-katok susu. Terus nang ada iku. Terus iku disetor nandi, Mak? Setor nang Banyol. Banyol? Banyol ku jenenge desa. Dusun Banyol, desa. Oh. Oh iya Banyol. Di sini tuh ada dusun yang lucu namanya Banyol. Banyol lah lucu ya, Mak ya. Lucu. Mak sampean mulai ngingu iku tahun piro, Mak? Ngingu sapi. Mulai kae omah dhewe. Kae omah dhewe. Umur piro waktu? Umur piro aku saiki pi? Nah, iki unda-undi. Oh. Nah demikian sahabat Kanyawara, ngobrol-ngobrol dengan Mak Samini saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Nggih, sebelah sing